ngomongnya kurang ajar. Mbak Ani dorong iki penyanyi, asline penyanyi iki gane wis kuwi lumayan ya wis iso gawa wis pira-pira ya. Nggih, kali sinau lho Pak Dalang. Ora apa-apa aku sinau kok. Aku jane ngepengin dipripat lho Pak. Lah apa aku ora tau privat kok ya. Lah jaman riyen jenengan kondange sok pripat sinten-sinten. Ora. Kok ora dipripat Pak. Matur nuwun ya aku dititipi kado kok. Nggih niku saking kula lho Pak. Saking kula. Mbak Ani Bloro. Nggih, karena kemarin Pak Geter niku ulang tahun. Selamat ulang tahun ya Pak Geter. Panjang umur, panjang yuswa, sehat selalu, rezekinya melimpah berkah. Amin. Amin. Aku lagi iki ditelepon karo Pak Geter. Piye? Anu Reng, jane aku arep meriahkan ulang tahun, tolong aku goleki baju ulang tahun. Lah terus? Terus aku nelpon baju ulang tahun. Arep tak kirim ke Pak Geter. Nah terus? Ini baju ulang tahun ya? Iya, selamat ulang tahun ya Badut. Lah, tentunya kan selamat ulang tahun ya Pak Geter toh. Lah kok goleki baju ulang tahun angel larang. Oh iya, ning aku ya ngerti jane nontonnya dulu ngene iki mah. Lah ngono. Ki kondalan. Dan dhewe kon meriahke yo. Aku lawas ora ketemu. Maksudnya aku tak aduk badut. Atur nuwun ya dia ulang tahun ke Mbak Ani. Nggih. Dari Mbak Ani blorong, piye to yo? Enggak salah, Pak. Sika Mbak Ani blorong nek ora tresno tenan karo Pak Geter, ora mungkin aku ngekeki hadiah karo Pak Geter. Iya to, Pak? Nggih. Iya to ya. Ayo. Neno nino. Sapa sing bosok? Yen kemutan. Ayo gantian. Lelampah. Iyo. Lalampahan tresno tulus nadyane bu asmara Ya.
Iya ya, iki Tak kira gerong ya Pak, jebule gerongnya nang mriki. Blapokan apa bengi iki? langan gitu iki pengedram kita lu. Dadi kayak sing khusus langgam utawa lagu-lagu. Kayak sing khusus go bayang. Ya ngene lho Mas, Mbak. Nggih. Karena pancen yo kabeh iki bot-botan nguyung karo Mbak Dewi. Jadi Urah-urah. mati dakwaan turah-turah ngedrampe nganti telu lho. Elok. Sesuk nek langan butuh tenan sing ngedram telu ya denger-denger ya. Elok sing dabukane COD yo ono. Iki komplek iki. Iki nembe ngegrek ora. Grab COD. Pak itu nang Pondolopi. Dolop. Dongani. Ketone ya. Ketone Nggih, wonten. Neji. Iki ajare wong telu gitu kurang gendah iki. Iki yo ngedram kabeh. Iki ngedram kabeh iki. Wong masih bagian wayang. Pak Eko, aku pengen dikendangi lo sampean jajal. Lho piye? Nek esuk kae Jawa. Mas. Bangane nek ngedram iki kuwi derajate kuwi. Alah, abot tenan malah. Jane iki Mas Eko iki kon gabang. Jadi ayo Mas, ngedang Mas. Mbok ngene iki jamane sing kae glene. Kon ngendangi aku kok ora gelem iki. Alah. Sik hop. Asam urat kok ngene iki ora Asam urat kok ngene iki asam urat opo? asam urat kok ngene. Miso. Miso Pak Ketar. Minta pertolongan. Ayo. Ayo.
Nggih. Bahkan lagi nek tanggapannya malah ora koyo nek dong sanggatan ki malah mumpenge ora umum. Nggih, totalitas nih Pak. Totalitas ya dhewe itu. Terus monggo sesuk awake dhewe karo kita Besok malam juga bersama kita lagi Pak. Nggih, wonten Purworejo. Malam ini juga di live streaming loh Pak. Oh iya, Jogja Live. Jogja Live. Nggih, ada Mas Kurniawan, ada Mas Tato ada. Oh, di sana di Purworejo ya, bagi-bagi tugas nih Mas Kurniawan. Semangat. wis dikocok sesuk mangkate jam 8. Jam 8 esuk. Sing buat awan iki Apa? Sampean? Kiri Dianto. Medeni ora? Pos aku sing biru. Oh, Iya, kakak pertama. Oh ya, nggih. Besok saya harus hadir gasik sesuk. Sampean? Lah iya karo Berarti apa jadi kasih besok? gasik sesuk. Sampean sudah turun gak kurang? Wah, oke. Ojo. Mana kurang menamu terus aku balik-balik. bahaya. Nek panen yo luar biasa total, Mbak Ani ning juga yo total. Nggih. Mas Garing juga yo total. Nggih. Dasare angkat Mas Garing yo gumun. Iya, Mas. Dagelan iki umure sesak anak wadok, sing timur ning juga yo lumes kembang yo apik, mongko yo apa-apa apik nang. Contone piye? Nembang klasik yo apik. Nembang sing cara saiki apik. Mas. Umpama sing cara klasik luwe ya pi. Aja tok sepeleke hukuman cara klasik iki ulur kambang apik kok. Cocok Pak nggih. Langsung bi Pak. Mampes Pak. Kuwi lawas ra metu lho, Mas. Aku kangen ning ngono kuwi. Ular kambang ning nganggo swara wedok. Piye coba? Alah. Deloken ora kemayu, deloken ora kemayu lah. Ayo, kayak apa? Ya kayak wedok tenan lho iki. Solae barang. Gacor lu. Tenan kayak gacor tenan ya. Bone ngomong sejo bumi bone saiki gacor ora jalan. Ono becek. Ya. Ketokno sing dadi kepinteranmu. Nyarane klasik ya apik. Mongko yo nyuwara wedok ya apik. Pak pun cetak ketemu. Kemayu nek.